Akhirnya, sing wis ditunggu-tunggu, Manchester City iso dadi juara Liga Champions. Kanggo ngrayakane, pemain Manchester rame-rame ngucapno alhamdulillah. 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 Manchester City akhirnya iso dadi juara Liga Champions. Fas Hussein ngajak pemain City ngrayakno kemenangane. Menarik Fas Hussein jaluk pemain City rame-rame ngucapno alhamdulillah. Beberapa bahkan nambahno kalimat Masya Allah. Kanggo Manchester City, gelar juara Liga Champions iki dadi hal pertama sing diraih.